ketang sithik-sithik tak klumpukke. Oleh wis belah tak ijolke dhuwit. Nek gununan anakku gawe. Nek duwe atom-atom lu gorene tak ajari yo. Oh, ayo, Wong gede malah. Aduh, malu aku. Kaya ora sampe suarane le. Iya toh. Iya toh. Koyo kale. Iya. Mosok pae bento, Mbok. Mosok pae gendeng ngono. Iki wong bulet tentang tau ora le. Jajak bayi. Aku iki. Bulet kowe tenan. Iya. Nyambut gawe apa? Lah yo ngene kok ora kaya wong terus kaya apa ra iki. Lah kok rongas-rongas kabeh? Pancen golek rasa iki. Lah, Ono apa? Iki mau sampean lunga mau lah. Ono painggi moro omah. Painggi moro omah arep lha apa? Painggi marang ame moro omah mau ame ngodok-ngodok sih. Romangsamu mbokmu iki tekek kok diotok. Mau ngene lho. Piye? Angkat kok jajan. Iya. Piye? Aku balik. Lho, sipok digeledak kowe. Sipok digeledak nang ngene. Terus painggi. Ngene. Lah yo ngene kok malah. Ya kowe kedurung njaluk sunat kowe. Nek ngono iki tau ninceng aku karo mbokmu kowe iki. Oh, ora, Pak. Lah wong tuwa to dilecakno to mbok tumpah iki karepmu piye? Iki mau contoh panggame ngodok-ngodok simbok. Tenang. Tenang. iya kan. Nek aku percaya karo kowe kok. Piye? Ora ketang kowe iki Allah rupamu, nek karo bojo mesti setia. Kandhane kok. Painggi moro omah tenan. Iya. Lah karepe lha apa? Aku seneng aku ngono kok, Kang. Hai. Aku seneng aku. Doyan painggi karo. Sampean kok aja ngono ah. Oh, iku mang ngiyar-ngiyar ngono kok kepengin. Painggi aku ngono kok, Kang. Pak Lurah. Iya. Sajan kok kaya wong ae Pak Lurah. Lah iya, nututi ijen nututi Kang. Iki mang nututi aku yo, Kang. Iki aja medeni aku iki. Kandhane sing koyo sing Halo, Mbok. Oh, penak temen Pak Lurah men ngloni kowe iki. Iya, Kang. Sajane. Aku iku mang yo dikeki dhuwit yo kan. Selawase dadi bojomu iku ora tau rupane duwe abang biru. Lah dikeki rumah sakuan yo ikhlas menehi nganggur ora ndek pamrih Kang. Wancen aku wong melarat kan tau roh rupane duit abang kowe iki apa dene aku kowe iki. Lah dikeki dhuwit semenah yo Kang. Kowe dikeki dhuwit Pak Lurah arep jeneng kowe. Kowe mbiyen ora tau tak kandhani aku. Piye? Nek kowe dikeki dhuwit wong lanang ora sanak ora kadang aja kok tampani. Lho iki kedadiane. Aja balekno gorene. Aja. Tak balekno aku dhewe. Bisa. Bisa. Tak balekne kok. Wis lah, kok bae ditakon. Ijek kok ya. Ijek kok. Sampeyan golek bojone yo. Pak Lurah, napa leres sampeyan iki wau maringi dhuwit bojone kula? Iya. Terus sampeyan duwe pamrih ajeng demeni bojone kula. Sampeyan iku rek Gusti Allah ijabahi yo. Wah, sajane kaya wong ae sampeyan iki. Wah, kowe pencong kabeh kok arep demeni bojoku kira-kira kuat sampeyan. Lho, aja ngenyek lho, Jo. Tuwene wong lho, Jo. Lapane garapane beda lho, Jo. Wah, eten. Jo, timbang kowe ora iso nyukupi bojomu. Bojomu pegat. Lho. Bojo pegat Pak Lurah. Lewis gua pegat. Apa ya aku? Ragate aku. Watenan kok. Andan. Jek dijajal kok sepisan iki. Sampeyan iku kok iso. Kira-kira sak ronde dilecak ora kok kowe.
Ngkono tetembungan garwa niku sigarane nyawa. Segulet bathuk senyari bumi. Cilik goncang ae loro jiwat lawan bojone. Tak rewangi totohane nyawa. Lho sampean demeni bojone kula. Ning kudu gelut kali kula riyen. Nek karo koyo tak wujute yo. Saja jangan yo judi yo. Aja mari tak oprek. Apa wedok? Jare kono tak gelut ayo. Wah, karo kowe. Ayo. Dijajarke kok. Ayo saya ndodo. Aja mari. Aja mari. Jangan yo. Kok anggap aku pe wong ora karo karo petinggi apa wis. Iya, aja mari. Jangan. Ayo. Sing tak wedeni apa aku? Wani sampean karo aku. Keliru karo ngene sapa sajane. Ayo. Ayo wani. Ayo. Wis ngerti karo aku betul. Sopo sampean Pak Camat? Sampean polisi arep belani usaha iki. Obat Tuban Ronggo lawe. Kowe ora ngomong lah ngene iki bupati. Lah sing tak ora fotone sapa? Ya opo? Garangan iku bantu. Hei. Lurah Bimbo. Kowe jauh. Kulo Sutejo Kanjeng. Ini penting ibu. Leres. Kaya ngono kuwi cetok salah. Lurah lan rakyat kuwi garaki anak karo bapak. Kowe anak kok wani ngajar karo bapak. Cetha kowe luput. Nuwun pangapunten Kanjeng. Ngantos kula kumo wani ngebrui kalih Pak Lurah jalanan Pak Lurah niki lepat Kanjeng. Alae kepiye? Bojone kula niki dipun paringi dhuwit. Jenenge lurah menehi dhuwit karo rakyate. Ngono kuwi jenenge apik. Lurah sing pangerten, tembung penterehe, lurah kang bijaksana. Bijaksana ning dina. Pangapunten Kanjeng. Pak Lurah maringi dhuwit bojone kula niki Pak Lurah gadah pamrih Kanjeng. Pamrih kepiye? Bojone kula ajeng didemeni ya. Bojone kula ajeng didemeni Kanjeng. Bener. Nggih, Ndara. Bimo. Ayo rene. Ayo. Raimu kaya mermut ya. Bener. Kowe menehi duit karo bojone Tejo kae. Nggih, Kanjeng. Sing mbok neno duit apa? Kuwi Ya ora pajak. Hei! Sembrono kuwi. Duit pajak kuwi ora kanggo kaya ngono kuwi. Kowe kuwi lurah Pangapunten. Lurah tetembungane diluru wong berah. Lamun wis pinilih pimpinan desa Bulan. Kawulamu sing becik. Mene ana tulodo, mene ana contoh sing apik. Ben tinulak marang kawulamu kang tok pimpin. Ora malah tumindak
Cetha kowe lurah kang ora bener. Mula wiwit dina iki pangkat lurah tak jabel kowe tak pecat. Lurah Bima dipecat. Sedelok kas ning desa Gedangan ana pilihan lurah. Iya kan. Nek ana pilihan lurah udut kari ngemut, kopi kari ngombe mangan ora mbayar. Kok dudul dilingo. Nggih kula seneng Kanjeng. Senenge Pak Lurah Bima dipun pecat. Sekejap malih wonten pilihan lurah ing jusuring kula. Nek enten pilihan lurah niki udut kari ngemut. Wedang kari ngombe mboten bayar. Kaya ngono. Nggih. Desa Gedangan ora arep ana pilihan lurah. Ora dipilih langsung dening Bupati Tuban Ronggola. Kang tak angkat dadi lurah ana ing Gedangan genteni Lurah Bima ora ana liya Sutejo kowe. Kula niki boten gadah ijazah. Ora apa-apa, boten sekolah. Sing kuwi Tuban pian. Matur sembah nuwun. Tak jempol ora apa-apa mi. Jempolane anggere gedhi kok diani. Nih. Piye Kang? Perkara golek rasa saiki aku iso dadi lurah. Lah iya. Ya Allah Gusti. Berkah rasa aku iki dadi lurah. Sarehne iki aku wis dadi lurah. Rasa arep tak wor karo rasa. Kanjeng. Lho lek kula dicopot asal kula dadi lurah. Kula niku pun sepuh. Ajeng mendamel napa? Mari kowe ora dadi lurah. Bingung ora duwe gawean. Aja kuwatir. Kowe tak angkat dadi prajurit. Kula dados prajurit. Bener. Prajurit niku pangkate kalih lurah dhuwur pundi? Dhuwur prajurit. Prajurit. Lurah ada apanya? Kowe dadi prajurit. Nggih, kanane prajurit kuwi maju perang. Nggih. Mergo kowe prajurit sing tuwa, lamun dumadi perang kowe maju manggon ngarep dhewe. Campuh perang kowe manggon ngarep kejojo pusaka bris brodol wadumu mati dhisik mergo prajurit. Prajurit niku pendamelanipun perang. Kula prajurit tuwek dhewe. Enten perang manggen teng arep dhewe. Kejojo tumbak beles. Yo, Mati. mati. Prei. Prei. Bimo. Gelem ora gelem kudu gelem. Sudejo. Nggih, Kanjeng. Sawise kowe dadi lurah sing bener. Totonen desamu sing apik, dadi lurah sing adil, aja beda kasih, aja mban cindhi, mban silagan. Aja nulak marang pakar kening Bima. Lamun kowe wani nulak pakar kening Bima, ora mung trimo rak pecat, nanging bakal nampa pitulungan. Nggih, bakalan desamu sing bucis. Bima, derek panjenenganku bali ana ing Kabupaten Tuban. Panjen wong bejo ki ra nyono-nyono kok. Nggih, matur nuwun nggih Pak Joko. Ki bejamu aku ra dicopot mergo aku kliru. Yo sepurane. Ngoten nggih. Menawi panjenengan boten trekaken kados ngaten, tertentu kula boten saged dados lurah. Matur nuwun nggih Pak Joko. Dosa Nggih, Jok. Nggih, Pak Joko. Ngapura rek kali. Mbah jaluk sepuro ya, Jok. Nggih, boten napa-napa. Wong panjen wong kilap ya kaya ngono kuwi, Jok. Ya, ora cuma kayak pangan kula ta. Nggih, kula mangan mrene. Ya. Nih, Nggih, kenapa, Pak? aku ora mau dicontoh. Lah nggih. Ora kena tulodo. Aku yo jaluk sepuro ya. Nek sampean pun eling lak mboten napa-napa Pak iki. Nggih, Pak Joko. Kowe lak gelem nyepuro aku to, Mi. Nggih. Matur nuwun nek ana yo nuwun banget tak boleh.
aja dintongno. Ora nek kowe. Dong. Lalu pamit dapur ndong lo ngene. Emang gue nanya nih. Kudune ra yo ngene, seneng Pak Joko. Ora apa-apa ben wis aku boko mlawa. Lah. Sing bagus saiki aku dadi lurah. Iya. Anakmu gale sida sunat. Sore anakmu sunat, tak tanggapno ketoprak bakti Kuncoro 15 dina 15 bengi. Ketinggiannya rung di duwe kok. Nyewano bengkok. Ngono. Monata 7 dina 7 bengi. Walah. Jejeleken kabeh. Ayo. Sunat, ayo sunat. Sunat.